Ki menggok nang sebelah kanan gini. Hmm. Iki lurus mrene yo. Nah, nang kene iki ana balkone sisan lho. Iso diganggo tempat nyantai utawa apa pengen nginceng tangga ya iso ready nang kono yo. Nah, iki langsung lurus mrene. Oh. Iki yo kamar tidur, Bu. Ana jendela sing pasti gede lho, ana loro ngene yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Lurus mrene. Oh. Iki ana nggone kamar tidure kaya ngene iki modele yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Iki nang nggone lantai kedua iki lho, ana lampune cemrentel, terus selingan ngene ndhuwur lho, apik. Nah, sebelah kanan ngene iki ready balkone yo. Iso nggawe tempat rasa-rasa nyangkruk utawa kopak utawa nyuri ready. Ya, saiki langsung mrene. Ana loro pintuwe andi sik nang kanan kene saya yo. Oh, iki nang kamar mandine, kau tangane wis kan full yo. Wis ini nggak duduk, sekiranya ready, shower yo ready. Lho. Saiki langsung lanjut mrene. Nah, iki yo kamar mandi, versine WC jongkok. Tadine nang kene iki lengkap. Kamar mandine yo. Ana duduk, ana jongkok. Lho, nek pengen gak srek duduk iso nggih jongkok, nek gak srek jongkok iso nggih duduk. Sebelah kanan kene iki ana balkone minimalis lho. Spot pemandangane apik ngene yo. Nah, iku nek tangi turu langsung ngono cek segera. Saya langsung ngetak ceritane nang kene, nang ndukur kene yo. Iki mangga omahe ukurane 12 kali 12 hargae 800 juta. Nah, saya kita tebak-tebakane yo. Iki mau kamar itu ono piro ayo penitung yo. Ah, untuk 10 kali bandino wis. Priaman nek amat kan kayo. Wis ngene kasih suwe. Bleng renggo. Ah, iki bener Mas, ceprentel.